Dak sengkake ngaluhur minangka garwa prameswari candhak cek ya ta. Gendong. Glangah wangon ngono. Ayo ndol kentindol. Jaipong, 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 bleguk, bleguk, alah-alah niken ini nyapa. Hei, ngapik itu yang ngapa tuh pak? Dah niken ini jangan marahin lemes ya pak. Ya ampun teman, oke. Koyangan kurang agresif. Kok bisa koyang ngunut, oke. Kurang agresif apa orang? Sik, sampean jajal genti sing iki lho ketoke ngapik bokong-bokong aneh iki lho. Aku pinter sing orang. Iki lho jangan kita. Sinten Mas Yusuf menika? Mas asmane Mbak Yoga. Mbak Yoga. Mbak Yoga. Jabang bayi Mbak Yoga kaya ngono to, Mbak. Durung joget to. Joget. Kira wis joget. Ayo entak sangtak. Warana, warana sik. Diwasne, diwasne. Diwasne. Ya, Mas. Tangane malah kerik. Entak tang tak tang tak. Maju maju maju. Mundur mundur mundur. Maju maju maju. Mundur, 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 jaipong, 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 bleguk, bleguk, alah, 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 juga nyapa tuh gagal. Burung ah? Mau lagi aku ya, kok yuk selemes. Gergi mobilnya. Kimplah, kimplah. Saget, saget. Saget, mpun tuh say. Beh, mana gak loro ya kok. Siap gak? Siap. Siap. Modelnya sih gendari malah di video jari kok. Loh, kuih Mbak Yu modelnya loh. Mbak Yu ini di video. Jari ini gue inget-ingetan Arab turu. Kok bisa ngono loh. Kurang ajar. Kurang ajar. Kurang ajar. Kurang ajar. Ayo Mas, jaipong. Tarik. Eh, maju, maju, maju. Mundur, mundur, mundur. Jabang bayi, maju, maju, maju. Mundur, mundur, mundur. Jaipong, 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 blek, blek, blek. Alah, alah. Ayo, kaya semangat. Dan yoga yang gimbal apa kok iso kresek, kresek. Sudam seruning pasewakan. Wajokong tangan posapo. Kaprapan dening sang nali Endro Tomo mangu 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 nengi karo sing duka cipta berputi mandono aras berputi mandono aras ingo. Just.
Ampun kesupen Mas Yudo, Mas Yusuf. Mas Yudo kalau wau sampun kepanggih nggih. Monggo disepati kanca-kanca. Nggih, nggih, nggih. Serampat bae. Nggih. Ya. Mas Yudo naik ke panggung, serampat. Iya, ya. Ya, dulur kula nang Mas Yudo. Yeah.
Dong tung dong tung. Bisa iso. Ayo mulai. Sakne Mas Bun Mas sakne. Nyawane wis tekan ndas e. Lah kuwi nganti. Wah, rumangsaku kanca-kanca AL iki lho, angkatan laut iki lho. Ansor Laras. Sinten Mas? Ansor Laras. Ansor Laras karo kowe nyepelekne to Mas Mondol. Modele iki men sak senti karo aku. Sentimen kok men sak senti piye to? Sentimen, sentimen karo aku. Ngene iki harga diri iso jatuh, jatuh Mas harga diri ngene iki. Ngerti mau pas blangkonan urung ngerti bareng dicopot sapa ngerti sirahe kaya lato-lato. Lato-lato. Memalukan harga diri memalukan, memalukan Mas. Aja kaya ngono Mas. Aja kaya ngono Mas. Roti-roti, klemben-klemben, saiki-saiki, biyen-biyen, tinggine munggah amben, gematine ra kaya biyen, tenonge dilumahne, ngomonge digenahke, jagung bakarane, tanggung perkarane, timun sigarane, ayo nanti sabun kagungane. Piye-piye? Bangun negarane kok. Ayo bangun negarane kok. Sabun kagungane. Cengengesan. Halo Senen, cengengesan. Cengengesan. Kaya ganteng-ganteng dhewe. Kaya ganteng-ganteng dhewe. Masyukur. Mandak rupaku kaya tungkakmu. Mandak rupaku kaya tungkakmu. Lho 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 kwalik-kwalik. Tungkakmu kaya rupaku. Tungkakmu kaya rupaku. Padha ae. Ora apa-apa penting wangi wedi. Aja kaya ngono Mas. Aja kaya ngono Mas. Iki pare dudu janganan. Iki nyambut gawe dudu dolanan. Kaya ganteng-ganteng dhewe. Ganteng-ganteng dhewe. Paling kondangmu siarne apa? Paling kondangmu siarne apa? Siarno TV, TV lokal. Siarno radio, radio bosok. Aku ki lho, aku ki lho. Siarno masjid. Innalillahi. Kayak nyarne wong mati. Ora apa-apa sing ngendangke nek karo wong mati wedi wong pake mati tinggal poli yo. Wah, bangeten iki. Cengengesan iki kok iso. Aja mbok baleni, Mas. Aja mbok baleni, Mas. Kene kawamu Mandura, Mandura. Mandura. Mundura. Wilujeng dalu Mas Ansar. Sugeng dalu Mas Guritno. Wilujeng dalu Mas Yudo. Alhamdulillah wa syukurillah dalu punika saged pepanggihan wonten ing Taman Tugu Proklamasi ingkang hebat luar biasa. Luar biasa. Nggih, nggih, nggih. Menika dalam rangkanipun menapa? Memperingati Hari Pahlawan 10 November juga Hari Wayang Dunia. Niki ternyata bareng kula slidiki tiga sekaligus. Loh, niripun. Pertama Hari Pahlawan, yang kedua memperingati Hari Wayang, tiga. Yang ketiga memperingati lahirnya wit sawo ngarep niku lho. Wah hebat, senajan to telat tanggale 10 November kala wingi 7 November kala wingi ning mboten dados menapa. Tidak mengurangi semangat Mas Yudo. Tidak mengurangi semangat, lebih baik telat, lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Benar sekali. Napa mleh kula wonten pantun. Ya pantunnya. Magepokan kalian Hari Pahlawan. Pantune Mas Yudo. Ali-ali temumpang kasur iku mono larang regane. Oh iya. Aja lali jasane pahlawan sing gugur iku ngono gede lelabuhane. Wah luar biasa. Luar biasa. Selalu dikenang nggih Mas. Dikenang bangsa yang besar itu adalah bangsa yang mau menghargai jasa para pahlawannya. Ingat kemerdekaan ini bukan hadiah tapi kemerdekaan ini diraih dengan pertumpahan darah. NKRI harga mati jas merah jangan sekali-kali melupakan sejarah. Aku yang gerlunas nul lancar. Kabeh kuwi lunas Mas Yudo. Nggih. Kabeh kuwi lunas luar biasa. Gundul melu omong mosok 750 tok lolak lolok. Sapa Mas Yudo jenenge Mas Yudo? Mondol niki. Mondol. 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 Sampeyan ampun nyepelekke niki. Mas yo to Allah tanpa rupa. Menika jalma limpat seprapat tamat batok bolu isi ndut. Dadas kok isi ndut? Isi madu. Lah yo madune ceblok ning ndut-ndutan terus tak jimuk tak resiki lho.
Ayo Mas Mondol coba. Nah, monggo Mas Mondol paring pangandikan Mas. Nek panjenengan nuwun sewu. Paling sebagai dalang sebutane Ki Dalang Yusuf Ansor. Alah umum Mas Guritno Ki Guritno Purbocarito umum aku dagelan Cak Yudo niki Trengku Sumur Mbesing Madu Tedak ing Andono Wari mijiling Amaratapa mboten menungso lumrahe menungso. Loh, dewa, dewa. Nggih menika sing diarani menungso Rainaga nggih. Kene lho maju kene Rainaga. Niki titele mboten Ki, mboten Cak, mboten Kiai. Titele napa Mas Yudo? Ngarep menika KRT. Kanjeng Raden Tumenggung. KRT MLM Kereta Malam juki caki juki caki juki. Wawur. Arep panjenengan alah niki Trengku Sumur Mbesing Madu tesik tedhake Andono Warih mijiling Amaratapa. Ngajeng niku ditulis gede RM. RM rumah makan. Senes. Lah. Remuan menungso. Wong Mas Modol, coba diwene manci, diwene wektu diwene Mas. Wong kok iso awakmu ngomong apa bengi iki ngene lho. Madhep kamera, ngadhep kamera. Kamerane lho. Ngomong apa? Iki sing enekke pagelaran kuwi suruh suruh gubeng. Gubeng. Suruh gubeng di bawah kepemimpinane beliau panjenenganipun pepundenku ya kuwi panjenenganipun Rama Eka Bilawa. Rama Eka Bilawa. Paham ora kowe? Ora. Ora kok iso awak marek meneh apa bengi iki. Ngawur rek kene kok ngawi teko kene iki arep golek kok kon ngewahi wong kono lho. Bener ya. Iki piye to bocah iki kok gundul cengoh. Tegese awakmu ki lho bengi iki neng gone Taman Proklamasi neng gone Jakarta iki lho. Awakmu ki arek meneh apa kanggo masyarakat iki? Pangan dhewe enek dikek-kekne wong lho. Maksudnya penontonnya ben piye ngono lho. Ya ben ngono ae. Maksudnya pangandikan lho Mas Ndol. Ada saka Ngawi lho. Ada saka Ngawi lho. Awakmu kan ada saka Ngawi bareng aku numpak mobil wong loro. Paling ora awakmu bengi iki melu ndonga. Mudin apa ya kon ndonga. Lah nek ndonga ki apa mudin? Maksudnya bagaimana supaya suruh gubeng itu maju di kapakne ya disurung padak ketrak maksudnya perkembangane iki lho perkembangane iki lho ngene kok ora jare dibacok ndase iki wong ki awake dhewe nderekne panjenengane Pak Eka Bilawa kok cengengesan rumang samu mengko nek omonganmu telonyar telonyor mulih kene iki gudange ilmu gudange ilmu agamane ya kuat agamane ya kenceng negarane ya dienggo heeh lolak lolok gundul kaya petelot 2B. Penting urip. Oh penting urip ya nuwun sewu lho Mas Gurit Mas Ansor. Potongan nek kados Mas Mondol niku nek nyambut gawe dengan skill atau dengan SDM gak nutut Mas. Sebabe nyambut gawe dengan akal gak iso sing dindelne akale, dengan utek gak iso sing dindelne otote. Uang modal kaya Mas Mondol ki nek cara kerja nyambut gawe kuwi mentok paling pol dadi tukang titik watu mentok kowe iki. Sori. Sori apa? Sori. Mas yo rupa kaya ngene iki duwe cita-cita. Lah yo cita-citamu yo titik watu. Sori no Mas. Cita-citamu apa? Minimal cita-citaku minimal iki lurah. Apa enak? Apa enak lurah sirahe kaya cilok. Penting penting lurah. Kowe iki titik watu, lurah, titik watu, lurah. Kowe lurah ya aku mah dadi rakyatmu. Dadi apa kowe? Aku langsung munggah pangkat dadi camat. Aku camate, kowe lurahe gak tak kei proyek bosok kowe. Kowe dadi camat, camat aku mah dadi bawahanmu. Lah wis dadi apa? Dadi sak dhuwurmu. Dadi apa? Dadi bupati. Kowe camate, aku bupatine. Ora tak wae proyek genti. Bosok kowe. Enek bupati rupane kaya katembat. Katembat samene kupinge sepiro? Kuping. Lah kowe dadi bupati. Dadi bupati. Aku mah dadi bawahanmu. Aku langsung munggah tak polne pisan. Aku dadi presiden. Aku presidene kowe bupatine gak tak kei proyek bosok kowe. Presiden ni pol dhuwur dhewe. Kowe dadi presiden. Iya, aku mah dadi sak ngisormu panggae. Presiden dhuwur dhewe lho. Aku tetep sak dhuwurmu. Kowe dadi apa? Dadi udan sing deres. Dadi udan sing deres, presiden pas kunjungan udan deres tak banjiri bosok. Aku dadi presiden, kowe dadi udan sing deres. Aku pas kunjungan tak udan sing deres terus banjiran bosok. Aku ya ora kurang akal.
piye ampre gak kena banjir, aku dadi watu sing gede. Gak mungkin kena banjir, watu gede ya. Kowe watu gede rasa kena banjir. Iya, aku ya ora kurang akal. Kowe dadi apa? Piye supaya watu gede kuwi iso keterak banjir? Kowe dadi apa? Dadi tukang titik watu. Dadalah. Iki lho nyapa. Iki nyapa lho njajak kembang. Sing piye wae mesti dadi tukang titik watu patuke. Mau kowe mau ngarep ndang titik watu ae wis bar. Dadi lurah rasane. Apa mulek dadi lurah, dadi camat wong iki dadi RT moro tuane mah milih lho. Kosong tahu jadi RT malah korupsi kentongan deh. Pak kentongan kok dikorupsi? Uang kok iso? Iki loh hari pahlawan. Hari pahlawan. Apa yang kamu berikan kepada nusa dan bangsa ini? Jangan kamu bertanya bangsa ini sudah memberikan apa kepadamu, tapi apa yang sudah kamu berikan kepada nusa dan bangsa ini? Rung enek. Loh, kok rung enek? Nek awakmu rung enek. Kayak contoh, luwun sewu Mas Ansor nggih. Untuk mengenang jasa para pahlawan yang telah gugur, saya tadi di belakang sudah menciptakan sebuah puisi atau deklamasi. Weh, coba-coba tak. Nggih, ki aku tak deklamasi. Deklamasi. Ya disiarno sik to. Piye nyarno? Modho sing nyarne. Kula MC-ne, awakmu ekone. Aku ekone. Iso ta dadi eko? Iso. Baiklah para bapak-bapak. Pak. Ibu-ibu. Bu. Hadirin sekalian. Yan. Yuk kita sambut. But. Alah lanjut. Nambi ini kalau mesti kok nyabet tak suwek kene kowe. Lah kan bener ta ngono. Lah iku ya tapi ya aja digenahne ngono lho. Yuk kita sambut. Sam. Artis berikut ini. Ni. Buat Bapak Ibu semuanya. Nya. Silakan menikmati hidangan yang disediakan. Kan. Ada rawon. Won. Ada soto. Tu. Juga tempe keripik. Kriuk. Bisa aja. Rawane yo. Dan juga ada makanan pencuci mulut. Lut. Ada apel. Pol. Ada semangka. Ka. Dan juga jeruk. Kecut. Rawane. Dan buat adik-adik. Dik. Yang di dekat pagar. Gar. Hati-hati bisa kecantol. Suwe. Jengeng. Jebak terus kono. Deklamasi dengan judul Pahlawanku. Sampean iringi Mas. Ya. Indonesia. Oh, ngono jalaran. Iya. Indonesia tanah air beta. Pahlawanku. Pusaka abadi nan jaya. Kau korbankan jiwa dan ragamu demi Ibu Pertiwi. Indonesia. Tetesan darah. Alah, minggirat tau ini. Minggirat ngerti kayaknya pola ya. Santrek neng pinggir. Tetesan darah dan keringat. Sejak adalah bukti dari perjuanganmu selalu di tulang belulang yang bersurat serat berat adalah bukti dari perjuanganmu oh pahlawanku. Di sana kau tancapkan panci-panci perjuangan, kau kibarkan sang merah putih di muka Nusantara ini pahlawanku. Jasamu akan aku kenang sepanjang hidupku pahlawanku. Terima kasih aku ucapkan untukmu wahai pahlawanku. Terima kasih. Tepuk tangan kaki Mas Yudo. Hebat, kusinya hebat. Aku modeling ngono iku wis bangga. Lho, bangga lha kok iso deklamasi? Ya iso. Pahlawanku iso ning ora pahlawanku. Mbok ganti. Tak ganti. Sapa? Pak Eko Bilowo. Coba. Masalahnya bengi iki pahlawanmu. Pahlawanku ya Pak Eko Bilowo. Lah sebabe? Sing bayar dheke ya. Coba. Deklamasi dengan judul Pak Eko. Eko. Bilowo. Baiklah Bapak Ibu, inilah untuk berikutnya deklamasi yang akan dibawakan oleh adik kami dari PAUD 02. Bekecot. PAUD 02 Bekecot 35 Wedhus. Ya. Nah, selikur. Ini ya, apamu sing deklamasi judulnya Pak Eko Bilowo. Aku sing ngiringi. Yuk. Pak Eko Bilowo.
Bilowo. Abang biru lampu ne disco. Pak Eko Bilowo, sopo neneng disco. Awak kuru. Pak Eko, awak ngantek kuru. Mikir bojo loro. Bojo sing enom jaluk disayang. Bojo sing tuwa jaluk dibacok ndase. Kok nesu lho, kowe iki piye? Cengenge ora disangoni wae mulih aku. Masa enek to deklamasi iringan iki bojo loro. Berarti iringanku mau salah. Salah. Kurang piye, Mas? Kurang ngebit, kurang menghentak. Sing irama mares. Irama mares. Oke, paham, paham menghentak ya. Oke, siap. Dadi kene penak kono ya penak. Dadi semangat Mas Mendel ya. Semangat. Semangat kaya hari pahlawan semangat. Paham aku. Siap, siap, siap. Coba-coba Mendel ayo, coba. Pak Eko Bilowo manuke manuke cucak rowo. Pak Eko duwe manuk cucak rowo dawa buntute. Pak Eko dawa buntute. Buntute sing akeh ulune. Akeh ulune. Yen digoyang ser ser brodol kabeh. Dise kleru iki. Wah, wis jan cengengesan kowe. Wah, pelanggaran kowe ngono iki jenenge. Ngono iki awakmu padha karo menjatuhkan harkat dan martabat panjenengane Rama Eka Bilowo. Wong asma wae kinarya japa Eka. Eka kuwi tegese sawiji, tapi nek dionceki E K O. Ekonominya selalu tertata dan selalu bagus karena beliaunya sregep sedekah. Nah, alhamdulillah. Jangan tepuk tangan. Loh, nyapa tepuk tangan gak oleh? Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Alah. Sapu basa rumah samu orkes niku ya. Ekonominya selalu meningkat karena beliau sregep sedekah. Wong sedekah ora roboh saya bakoh, ora mlarat saya kuat, ora rugi ning saya bati. Oh ya, kuwi memang lah terus saiki K. Komunikasi selalu dibangun dengan siapapun tanpa memandang itu dari suku, bangsa, agama manapun selalu dibangun komunikasi. Orang beda-beda kayak orang serabut. Memang kaya. Ora pilih kasih, siapapun selalu dirangkul dari Sabang sampai Merauke, itu adalah saudara kita Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Luar biasa. Iya. Eko Bilowo. Bi apa tegese? Bi bisa memberikan hiburan kepada warga masyarakat yang hadir pada malam hari ini. Bi. Oh, hebat. Lo. Angel ora. Kose dadak mikir kok dadak. Lo. Lowongan loyalitas yang di beliau berikan kepada seluruh teman-teman dan para sahabat patut untuk diacungi jempol. Oke, nyatane UMKM gratis UMKM Mas. Gratis. Oh, piye ora ono. Malah mondol soto kolu sak mangkoke. Ora. Bila wo. Nek tanggal 16 wayangan gak nggawa dagelan rugi. Lah sing rugi sapa? Sing rugi awake dhewe ora ditanggap kok iso. Cengengesan rumangsamu. Napa mleh luar biasa dalu punika kepareng rawuh para-para ingkang kepareng pinarak lenggah boten saged nyebataken setunggal mboko setunggal wonten Pak Leles, Bu Endang lan sedayanipun para pinisepuh ingkang dalu punika rawuh ngestreni wontenipun pagelaran wayang kulit dalam rangka Hari Pahlawan dan Hari Wayang. Nggih, nanjakno sinden, Mas. Nggih. Wah, sinden cacahe pinten iki, Jan? Sawang saka kono kaya terong. Wah, Jan hebat. Jiro lu. Senemati ansor laras. 7 8 9 10. Ansor laras iki sindene seleksine ketat. War, apoke ansor laras sindene seleksine ketat dituntut harus perawan. Dadi seminimbahan iki perawan kabeh Mas Indo ya. Enten sing perawan enten sing mboten, tapi ada teori bagaimana mengetahui sinden iku perawan apa mboten. Carane. Golekne kodhok. Kok kodhok barang? Tes nganggo kodhok. Sinden kuwi perawan apa ora? Tengerane gampang, golekne kodhok. Lho terus kodhok golek plek seleh ning ngarepe Mbak sapa Mbak sampean? Mbak Anggi. Mbak Anggi, deleh ngarepe kodhok plek. Suarane mesti ngene. Pret. Kok wit nandhake opo Mas Yudo? Berarti tesik perawan. Mergo sik pret. Nek sing ora coba Mbak Yanti. Barang rene kok Mbak iki sing tengah iki. Suarane benten. Piye? Ung. Kuwi.
kuwi tengerane. Berarti wis rabi utawa wis duwe bojo. Oh wis duwe bojo. Sinden plek parane munggah iki. Jelek suarane wis beda. Piye? Arek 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 arek. Arek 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 arek. Tengere wis anake nira telu ya papat lah. Wis duwe putu wis duwe putu. Sinden parakno rene plek. Wah wis. Piye? Kodok ilingak linggu ngono. Terus nyemplung menjero blung. Terus neng jero mbuh-mbuh apa nganti saiki gak bali-bali. Pare kira-kira tamasya ndelok usus. Cengengesan iki. Oh, tamasya kok nang jero. Manjane pesinden Mas, sinten ya, ngirim yen ingkang dipunaturi jumeneng. WA juga. Nyuwun ninggal katresnan Mas, request dari bapakku ini saka teman saya Mas Evan. Oh nggih. Kalau wau saking kanca-kanca ugi ngesaken prahmen nggih. Ketoprak. Mungkin dipun aturaken engko bar prahmen ketoprak dibablaske lagu mboten napa-napa ninggal katresnan. Iki kersane Mas Mondol gadah gawean lho niki nuwun sewu lho Mas. Sampean dalang niki lak profesi. Sampean dalang profesi. Kula ndakel profesi. Lah niki ndakel niku sampean Mondol niku sampean. Profesine apa? Keluargane sugih-sugih, Mas. Winginane Agustus, winginane lomba sugih-sugihan tingkat kecamatan. Keluargane niki nomor setunggal. Ora sombong aku. Pak Dene. Yo alhamdulillah. Pak Dene BC 3 terke kalih, tokone kalih, sawahe niku 8 hektar. Pak Dene Mondol. Pak Dene. Dereng Pak Lie. Ora pamit. Tokone 3 BC kalih terke sekawan, sawahe niku 15 hektar. Elok. Keluargane sugih-sugih niki Pak Dene sugih, Pak Leke sugih, malah rencana tahun ngarep sing dilebokne sugihan nggih niki. Niku. Dadi sing marake sugih iki. Nggih niki. Sok tas bangga klebokne Mas Yudo, Mas Mondol, Mas Yusuf niki mohon izin niki wonten napa. Nggih. Badhe kula waos riyin. Nggih. Nyuwun lagu Suketeki kagem sedulur Ganjar Pranowo sergap di seluruh Indonesia. Dari sedulur Ganjar Pranowo Depok. Matur suwun Mbak Cangik, Mbak Limbo. Nggih, niki sekedar membaca mawon. Siap, nggih. Niki ngunggahno sinten sinten Mas kula nderek anu. Monggo, monggo nderek Mas. Jenengan sinten ingkang diaturi kersane ketopran kali Mas Mondol. Sing kembang-kembang niki. Niki lho sing abang niki. Oh, sing abang. Payuh. Kok yo milih to Mondol iki? Piye nek nyawang ngene iki? Kok yo milih to? Sing abang iki mau masuk kiwone malah kimplah-kimplah yo duduh soto. Dan sewa waker tek nggon ngisor ngapan ngisor lambe ya nek tai lalate ketok mau anis no bojoku meneng pipine tai kebo ya ndal godi sak meneng kletong monggo mbak tutup tutup bareng jumeneng oh tohi Ansor laras gas oke kok jek enek turane turane oke rada mundur awake dhewe iki wong Jawa adat ketimuran kudu digawa awet sopan santun agemane bangsa tangan nggah unggah nganggo nggah unggah enek wong wedok makmek makmek enek wong wedok cacek cacek angga unggah yo kalbu budaya. Ya kudu sopan. Sopan. Oh iya. Ngene lho. Nuwun pangapunten kok mboten ngirangi Subasita lan Trapsila kepareng badhe nderek pitepangan. Asmanipun Mbak sinten? Kula Yuli. Sinten? Cek cek. Yuli. Yuli. Ya ampun. Aduh. Ya Allah Gusti. Enak wong ayu kaya ngene. Wong kok ayune kaya ngono to Mas jenenge Mbak Yuli. Mbak Yuli. Asma Kinarya Japa Yuli. Yu Yu ki saka ibuke, Li wis saka bapake. Oh. Salah. Yuli Yu ki saka ibuke, Li saka bapake. Lah Yu kulino dolanan Li. Akhirnya tukul, akhirnya tukul Yuli. Takon ono omah endi? Anu nun saya Mbak Yuli pi dalem saking pundi? Kula Semen. Saking Semen. Semen. Aduh. Ya Allah Gusti, panjenengan saking Semen. Ih, ayune kaya ngono saking Semen. Saka Semen, Mas. Takon ono wis duwe bojo wurung? Iya. Nipun. Mondol sir kita e mondol. Jenengan tesik senggel napa ampun gadah pasangan? Ah, tesik senggel. Tesik senggel. Saestu? Saestu. Ya ampun. Ya Allah. Iki lho. Wong edan.
sampai sogrok lho. Kenalan biasa ya, kena aku pledang-pleding. Lah karena ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Pengen kenalan kan? Pengen kenalan kowe. Ngono nyedak ngono. Berarti kenal sih karo Mbak Yuli, Mas Dondol. Eh, sing sopan aku blangkon lho. Heeh. Lawang wong-wong. Enek sing ngrasani ora lo dagelan sitoke kae sirahe kok ciduk Dawet. Pelecehan lan bojo. Mbak Yuli. Kaya katen bata lo kula guyukil kelenteng mriku saestu. Kok katen bata dadi mbayange njenengan kok. Lah yo nek katen bata sakmene kupinge sepiro, Mbak Yuli wajan ayune kaya ngono ya Mas ya. Degane kambil lucu, pecane sing duwe bojo. Degane kambil gading, pecane sing iso nyanding. Bebasan pring kuning mangkluk neng pinggir kali sapa wonge yo sing ra pengin ngethok. Lencer kuning merati sapa wonge ra pengin nyipok. Mbak Yuli, Mbak Cipok Bendal. Jenengan kersa? Mondol apa ya gelem? Gelem. Cipok mondol. Gelem tak ta cipok. Wani. Tak cipok gelem. Suarane Bendal. Nek tak cipok mesti suarane mak puk. Lah kula wis genah wegal jenengan karo jenengan. Iki bapak-bapak ibu-ibu sing mirsani, iki serasa ora nonton wayang kulit. Serasa mirsani TV jelalah pas sinetron sinetrone Ikatan Cinta. Wah iya. Mbak Yuli iki kaya Mbak Andin, Mas Mondol kaya Mas Al. Ada kepiye iki lah? Almarhum. Berarti Aliando Aldibaran Aldibaran nih iki ketoprakan ya iki tok-toke awakmu dadi Panji Asmara Bangun awakmu dadi Wiratmaya sampean dadi Sri Uning Sri Uning sak jroning taman apa makam pahlawan taman Juno taman Kaputren lah ya taman Kaputren iki ngarepe nek taman makam pahlawan terus taman kanak-kanak dadi kluthek lho Mas manut mawon kabeh manut mawon awakmu ngudarasa ning taman Kaputren saka rumangsaku aneng kadipaten Tuban iki ora ana priya sing paling bagus kejaba Kakang Wiratmaya. Ya Allah. Nanging apa ya bisa aku sesandingan karo Kak Mas Wiratmaya? Terus kowe saka kono langsung ini Mas. Oh piye? Bisa Yayi, ngono. Piye njajal? Bisa Yayi. Lah, wis bisa ta kowe? Gampang. Ya, gagal. Heh, kena saka kena. Monggo, Mbak. Saka rumang sakit. Loh, Wiratmaya niki lakon Metaraman apa Majapahit, Mas? Non, Majapahitan nggih. Wong Ronggolawe, Sirolawe, Sri Uning. Berarti kan Majapahit. Majapahit. Lah kok gawe surjan kle? Ngligo, ngligo. Majapahit gak oleh nganggo. Ora basan, goblok iki lho kok iso. Ayo. Gak roh lho aku. Masya Allah. Iki iki enek Bu Endang enek Pak Leles ahli ketoprak kok masuk Wiratmaya gawe surjan. Mula iki lakon Majapahit. Majapahit. Ligo. Wah, alah pancen yo toprak yo kudu tertib. Yo iya. Lah yo pakeme. Cocoke karo lakone to. Ah. Jumbuke karo. Masyaallah. Kurang ajar sindene sampean kurang ajar Mas. Okay. Bareng dicopot klambine jare kaya tengkleng ta kowe. Mbok tuku apa piye? Kok iso berarti ngobrol cengengesan lho niki wayang wong napa ketoprak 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 kok iso gawe kotak ngontroku sumo lho padane gadut kaca ora oleh gawe kotak kligo to kligo rek aja paitan kok aja paitan ya Allah tak teko aku ya Allah Gusti. Oh, alah ngene kok ya Allah lha tak dagingan awake putih kaya ngono pae kok. Eh dagingnya gak ono. Kae lho Pak Eko piyaine kelo lenggae nek Pak Eko. Pak Eko apa? Mau tambahi lho. Alah. Cengengesan. Lah ampek koyo ngene yo. Kaya kok. Kowe iki wirat eh kalau ditimbali Pak Eko kalau ditimbali kalau. Eh mucun-mucun Mas saya. Halo, Dun. Wis kaya tukang titik watu. Alah alah alah. Suwenenge. Eh, ya sampun Pak Eko. Wi gelem entuk akeh no blangkonmu mbok ngenekne mubeng jane entuk akeh. Rene, Kang, toprake awit ki lho. Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Nuwun para rawuh kagung sumawana putri wilujeng pepanggihan kalian seni tutur tradisional ketoprak Kangen Job. Sengadi ketoprak Kangen Job dalu punika.
kepareng hamba bar lampankan ti ira-ira Sri Uning Mustika Tuban Dyah Ayu Roro Sri Uning katindakaken dening Mbak Yuli. Iya Mbak, mudur rasa ning kene sik kowe ono ben mudur rasa. Ayo udah apa iki kok rasane rada sedih ngono ya sedih saka rumah aku gak iso sedih piye ya iki anu gak iso brebes golekno lombok dingenekne lho lah nyawangi lho mas iki kurang mandi pengen sedih nyawang kuwi kan kita sedih kok mangga Mbak saka rumah saku nek kaputren iki kok ora ana wong ganteng blas yo aku mumet aku iso ya iki urung urung ya Allah Gusti tak baca engko ngene iki sutradara marai emosi ngene urung meneng se so kapan no ngenteni kono lho apa ya bisa aku sesandingan karo Kakang Mirat bae kowe lagek bedunduk bisa yai ngono urung berarti mau kaya umum ngono rada rene nah ayo ngudara monggo Mbak saka rumangsaku saka rumangsaku kok nang kaputre niki ora ana sing gelem karo aku gek sing patut ngono lho sing ganteng ganteng sithik ngono lho aku sampe bingung aku ana sing gelem ora yo ora ana priya sing paling bagus kejaba Kakang Wiratmaya ngono lho patokane kok iso omong dhewe aku ora tau ketoprakan kok la iya mlane tak wosi ora ana priya sing paling bagus ora ana priya sing paling bagus kecuali Kakang Wiratmaka apa ya, enek toprak kecuali toprak kecuali Kakang Wiratmaya kejaba Kakang Wiratmaya wis apa bisa aku sesandingan yo yo bayar lu yo kan karo penonton yo wis kurang banter ya Mbak apa bisa gak aku kon balane wis sedang apa bisa aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya yo wayahmu lu yo oh golek lotre iki lah wayahmu lu meslati meslati kae lo bisa yayi gak ngono langsung jak omong-omongan yayi garwanipun kak yayi garwanipun Kakang yayi garwanipun wong akeh heh Kakang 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 kancane akeh kok. Ya Allah sakeh kurang. Yayi garwanipun Kakang. Yayi garwanipun Kakang. Moro diage caketo marangpun Kakang. Caketo marangpun Kakang. Apa panjalukmu bakal tak turuti? Waton ora nyuwun mudune lintang lan rembulan. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana limo, ning bumi ya mung siji katresnan ku ya mung kanggo sliramu. Bebasan tepung glang anggon ku ngupadi wanita sing dadi apa to Mas? Ngomong dhewe. Kowe iki tak warai lho. Kowe iki diwarai to, Ndol. Marayo santeke cepet karo anu karo dirungrum dikapakne. Ha, ngungrum. Karo ya paling ora ki ning Taman Kaputan ya digandring. Gandrung kok gandrung. Ya gandrung keris wong. Digandrung. Pelok apa slendro? Pelok karo slendro. Nek pelok pelok karo slendro slendro tok. Pelok ya. Awake cilik kaya ngene cilik sik. Iki apa to Mas? Iki caplak. Iki caplak ya. Aku ya duwe ngono wi loro. Duwe. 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 Kowe duwe ora? Wablok busan kowe. Ora ora. Mbak menawa ki ra duwe. Eh dadi gandrung, pelok ya. Pelok, pelok. Mas Ansor, sampean aja nyepelekno niki lho. Mboten. Menika dwija. Weh, pelatih krawitan. Weh, eh. Mboten percaya sampean. Coba. Coba Mas. Ayun-ayun buka saka bonang. Ayun-ayun buka saka bonang. Piye Mas? Nem nem loro siji rolu nem pyong nem pyong terus mlakune piye mlakune rolu roji lumo loro molu roji lumo loro nem lumo lem roji nem molu nem loro luci ro kong Freeburn Freeburn pelatih krawitan guru krawitan piye buku ayun-ayun kan piye buku ayun nem nem loro siji rolu nem yong nem yong win ayun-ayun ayun-ayun umpamane gambir sawit saka bonang Mas bukane saka bonang piye nem nem loro siji rolu nem yong nem
piong. Pomeh podo to koyo. Ayo ayo. Ketawang anu, ketawang Subakastawa. Subakastawa saka Bonang. Piye? 6 6 8 6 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
nem nemo luro cici rolu nembyong nembyong kok nesu kabeh kabeh nembyong nembyong lah aku apalke yo guru kuwi yo pelok tobi tak sepinter mas karo digandrung war gandrung pamit aku arek pamit neng ndi kowe iki yo ngawit teh urung kok iso tak pinten mas pamintaku samono lho pamintaku weh edan elah-elah karo janggute sampean ngeten ki mbak tak beri tak apa tak tak janggute sampean sing anu tak berarti bagi loro ya yo sampean sing ngeten iya iya tak mbak ni masih doase janggute mondol mbak sampean ngeten ki mbak janggute sampean ngeten. Aku sing anu. Iya. Duh, sak aku. Gak apa-apa ra apa-apa. Ra apa-apa. Alah. Kemayu ne mondo kemayu. Bocah rupane kaya trowelu kok. Disangka sih kok gak kroso ya. Kene dagingnya mesti tak gak kroso aku dadine. Lho dalah. Alah alah. Tak tak jane todang todi tak jane todang todi tak jane todang todi ndang gintung gintung kek elah isa ayo mas kare nembang atut runtut tansah reruntungan ini iki karo dialog dialoge ngene lho mas jagat sineksenan wong ayu kok kaya ngene. Rambutmu kang ngemak ngembang bakung ireng meles hanjanges pantes bathukmu nyelo cendani netramu blalak-blalak bawang sebungkul yen dak sawang pasuryanmu katon glewu glewu pindho golek kencana pasuryanmu nek sawang katon glewu glewu pindho golek kencana yayi netramu kang blalak-blalak bawang sebungkul dak sawang pasuryanmu katon glewu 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 ngono lho Ayu, nyawang pasuryanmu katon kliwu, kliwu. Ngene lho, lambene sing isor ki lho diparakne mak mundur terus ditokne. Yen ndak sawang pasuryanmu katon kliwu, kliwu. Tak sawang katon kliwu, kliwu, ngono lho. Yen siramu tak sawang katon kliwu, kliwu. Mora diage kene. Kene. Caketo marang mun Kakang Yayi. Sliramu bakal tak klebu klebu opo kok iso klebu klebu ya apa gandrung ya karo nembang nembang weh hebat tenan ae ing sarina sawe ngene nuwun sewu Mas Ansor Mas Gurit nuwun sewu nggih bocah niki nek dalu sering ngompol kersane kula nggone pempres nggih kersane sok wae ya. Sik kiwa sik kiwa. Yo yo. Mosok sik ngompol ta mono iki. Lah kowe kaos dienggo katae piye to? Masyaallah. Dadi Superman lho. Lare niki ngesakne Pak, sak umur-umuran ngeten iki nek dienggo obah sithik ngompol. Ngompol beser. Yayi. Mumpung aku nganggo pempes yayi. Kalau singkat cinta dulu ngarep lho. Oke, pengen dulu. Ya. Kaketan. Oh iso cengengesan. Kono lho. Oh, ro ngene ana padha seweneng. Ya uli seweneng modal er tak foto. Ketek aku sampai kenceng iki. Gue delok-delok ana arep bubuk ne jare. Lah iki sampai iki lucu kok ya delok arepe barang kelihatan wis ora enak ora delok. Kae lho ndang nembang. Oh iya. Datan kinggang sarambute. Sarambut orang nganggute ndang nganggute datan kingkang sarambut hop ngono lho ya coba datan kingkang sarambut hop orang gae hop datan kingkang sarambut cep cepi menang datan kingkang sarambut
orang gae hup orang gae cep datan kinggang sarambut wis datan kinggang sarambut ora ditikop ora ditikop mesti muni mas apal aku are mondol mesti wong sae wis lho kok ijek kok ijek lama reso muni kok tuturane angel cah iki Bu Endang buceng lho awak mar dituku jare kon nunggu apa gue cetek geni padane rancek opo piye datan kinggang sarambut kaya dipangku yo kaya joget ibarate karo cara wayang wong ibarate kaya Gatut Kaca karo Sugriwa ngene lho pergi ke mana pergiwa pergiwa yo dipangku iki kene kene ya iki kene kene ya iki kuat ora kuat iki melah semelah baute akeh iki kuat dengkule kopong dengkule sikile kaya pipa medeni kok ngene ta masalah ya Allah kayu kaya apa mboten iki kan kaya apa ngomong terus kok cethek gendinge lho mas kok nyepelekne rumah sammu nyepelekne aku rumah sammu sikil mbut padakne sikil meja terus piye piye nek ora trimo terus piye ya ora nyapa-nyapa. Ora nyapa-nyapa piye marang kawani karo aku. Wani ndol, wani ndol. Kowe iki sebagai wong lanang kok iso. Aja kaya ngono sebagai wong lanang kok disepelekne karo wong wedok kok iso. Ayo atasi, aja ngisin-isini kowe sebagai wong Jawa. Ngoper aso, cengengesan. Ora, ora tak ngene. Kok ngene? Ora. Ngenekno. Masa wis. Ayo, terus. Nah. Lamun aduh caketing ati jak mlaku-mlaku sampe ning gurine ya nengen karo mlaku Mbak karo mlaku lakuran Mas ya lakuran lo bebas Mbak Yuli jan kaya nuntun wong picek ngene dadi roman kon ngarep nguri ya mesrae kaya contone aku karo Mbak sampean Mbak sapa Mbak Bagine nek maju mbangin, nuwun sewu ngambil sekedap Mas. Dadi romantis Mas itu ya. Patut mustikane ning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita kang dak tresnani kejaba mung sliramu, ayu sliramu ndak gendong, ndak ojong, ndak sengkake ngaluhur minangka garwa prames warican, ndak cet ya ta? Gendong. Glanga wangon ngono. Ayo ndol, genti ndol. Wangu ayo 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 ketok lanange gagah pitesa digandeng sik dudu kuwi kuwi lho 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 lah kae malah kaya jembatan cengengesan ayo Kyai aku gendong sing alus ngene lho kok gendongan opo ya ta apa gendongan iku aku gendong ngarep gendong ngarep malah kerencalan kowe ya yeah. Yen cedak tancah mulat Baleni sih alamun kersane mas asih turu tuhu aku nek wis entek wong terus turu ah ya bener ya wis karepmu pindo mimi amimi oh mimin tuna pindo mimi amin tuna mimi min tuna ya jek butuh mimi oh iya iya bener lunyu cangkeme ayo yo nimas bareng ana tepi wajib kok gak dikendang ya mas wajib kok wajib kok lho dagelan santri kok lele Oh, dagelan santri maksud santri wajib kok wajib kok lho. Kulino ngaji. Eh, pondok ngendi pondoke? Pondok bersalin. Ya pondok pesantren. Pondok pesantren. Lah wajib kok wajib kok padha karo bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat jenenge Kolkolah Kubro. Bak mati di akhir ayat Kolkolah Kubro. Dadi nek wajib wajib. Nek senep senebek ya bener jan kersane mas bocah ninggal welinge ben cakar ngetakno mati ora meling dulur-dulurmu lho ben nonton kowe liwat streaming sido asih brayan wah hebat suantene sae iki mas iki nomor 1000 niki wonten napa lho pemberitahuan nggih
mobil B 9133 TAP mohon dijual. Digeser. Digeser. Mohon digeser, ada yang mau keluar. Sekali lagi, mobil B 9133 TAP mohon digeser sedikit. Oke. Karena yang lain mau dijual. Lewat kok bulan bali ini. Pun iki pun kula pamit. 13 ke. Monggo. Nih, wis saka kono aku bilang ngono. Anggo iki. Tuyul tua. Kersane golek dhuwit tuyule. Sindene, sinden gure nek tatone lho. Iya nek tulisane. Nek tulisane iki apa? Apa? Aja maca no, tulisane apa? Tulisane belok kiri jalan terus. Iki lagu ya lagu. Mangga Mbak Yuli 14 tembangin napa nderek njenengan. Niku sing permintaan mawon. Oke, siap. Anu, wonten iki sing ngresake. Napa? Lintang Asmoro yang okay. Kembang Mbak Yuliani saking siap. Rombongan Pandemen Ringgit Lo Gantung Semen. Oh nggih lho. Dulur-dulur Semen. Lo Gantung Semen. Semen. Iya. Mangga diaturi. Sarang-sarang nggih. Nggih. Jenengan ora caket mboten sawet ya Allah iki cek. Anu pelok barang. Ora sirah gundul ini jane fungsine nggo apa ta? Wah, kowe ra roh kae. Apa? Taruh fungsine ndas gundul. Nek ndas gundul iki ngisor ora ngatasi genti sing dhuwur. Arep berek lho piye? Ngalon lho omongmu. Nggih, Lintang Asmoro nggih. Siap, Lintang Asmoro. Yo, cuy. Mas Yudo. Cuy. Siap. Yeah.
sing janji nuwun Mbak Yuli. Matur nuwun. Wah, Mbak Yuli. Iya. Anu sekali. Mas sinten kalau Mas Pentil? Nggih, Mas Pentil. Mas Pentil kaya karet. Nggih, larik kula pian. Oh. Nggih, badhe anu joget bajing loncat. Nggih, sendika ngestaken dawuh. Tapi saderengipun kala wau Rama Eka ngersakaken jula-juli kidungan. Oh nggih, Jawa Timur. Jawa Timuran. Mboten napa-napa nggih? Nggih. Ya Mas hidung Mas awake dhewe. Iya. Monggo Mas diposne Mas, tung tak tong, monggo. Ayo. Jajal iki. Halah nggih Mas, halah. Di pasne mas, tung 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 tung, oh ya, wetengku senep kakean rujak ombe nono bertemu lawak, aku nginep wong ana sing ngejak dene ketangkep bejane awak. Ngono-ngono salah peno dewi lucak tuku katok cuma siji ketok ewedok cebule banci nyolocak spiro lawase dibaratke wong mampir ngombe ngombe mulayok sing rokon karo kancane gotong royong nyambut
butuhake Saban sampai Merauke iku mono tete wang sece sece suku lane agamane nanging terus bersatu bangun agarane ana Islam Kristen uga Katolik Buddha Hindu Konghucu kabeh dulurku lurku tukar lan padu wes ora perlu penting guyub rukun ayo bahar satu dangdut nih mas tak tuntak tak tuntak dangdut suara gamelan kenong lan gambang rebak lan bunang iku ngono arane gamelan dijogeti karo begadang begadang jangan begadang kalau tiada artinya begadang boleh-boleh saja tapi jangan lupa sekolahnya ela-elo saboneti pangan-pangan uler ela-elo nek wong bodoh jong aku pinter wong modele prawan saiki nek pacaran neng kandang sapi orang ngerti ono hansi patroli bareng digetak katoke keri ndunduring randune garing nek selompring susuwe bajing ana bocah wedok rambute kriting bareng kudanan kaya kucing kering awan-awan aja menek kates tuku srabi diwadahi kerdus dadi prawan cok kenes-kenes gak payu rapi diambung wedhus korat karet gorengan kopi cikar kapit digeret macan amit amit cewek saiki dijiwit jerit disenggol mampan. Wee.
tuku emping neng Madiun. Asik. Tuku tahu di kelos semur. Rabi ceking rumang sogetun. Rabi lemu ngentek no kasur. Cekap semanten locak kidungan kula. Jawa Timur, Jawa Wetanan. Jawa Wetan iki. Minangkane dawuh saking Pepundhen. Surabaya lan nggih dereng dugi Surabaya nembe dugi Nganjuk terus balik ngulon mleh niki, Pak. Surapapa iki jenenge Pulti Gagrak Prayungan. Wong Ayogya nyatane iso jola-joli ya wis. Hebat kok iso. Hebat hebat hebat. Nggih. Menika tesih kathah. Menika wonten namala nyuwun tembang katresnan salam dari Praja Jogja matur sembahan pun. Ha menika namala di seseli meleh nggih saking guri seselane ukir umum wau pamurutan padangune nggih wonten nggih Tiwul Gunung Kidul nggih wonten ugi ingkang nyawer wau Mas Yusuf nggih saking Hong Kong Mas Yudo 200 ditransfer kalau wau sing kersane jam balas gang 100 nggih diaturke lho anu kok apa ki jenenge anu bajing loncat bajing loncat nggih saking sinten Mas Yudo saking panjenenganipun Bapak sinten nggih nek Bapak Kosong Bapak Sidu oh nggih Bapak Sidu pokoke kertasnya tulisannya Sidu nggih oh nggih sinar dunia merek buku pokoknya diaturke kabeh Mas nggih diaturke sedaya niki mengke diaturke tembang sing iki sik nek sebagian urung iso diaturke diaturke mengke sampe nek nanggap melih ora nek goro-goro walah goro-goro to Pak wong goro-goro Mas Sidu karo Mas Bendol, siapa? Mandal, Mas Mandal. Tasik, mengi tasik. Dayang-dayangan. Nah, mereka ugi. Assalamualaikum Mas Dalang. Tolong diputar tembang Gugur Gunung dari Paguyuban Ebek Banyumasan. Wahyu Tirta Kencana, Sanggar Pulau Jaya, Jakarta Timur. Matur nuwun. Semoga Mas Dalang Ki Guritno dan Mas Dalang Yusuf sak rombongan makin sukses. Amin. Sehat selalu amin. Dan tetap semangat ngururi budaya Jawi. Amin. Amin. Niki kersanipun Bhinneka Tunggal Ika bar kok Jawa Timur bablasno Jawa Barat nggih. Okay. Kersane gliak-gliak bajing loncate diaturke. Bajing loncat. Nggih, ben dijugeti le, kene le, golek keringet le. Ayo. Ajeng direncangi kali. Kale. Mbak menika, Mbak sinten kalau Mbak? Mbak. Mbak Niken. Mbak Niken Salindru. Mbak. Mbak Niken Salindru. Nggih. Ya, mikiran dong, boy. Ya. Oke, ayo le. Tak nale. Hop, ya. Sebat luar biasa. Niki bajing loncat menika tembang parahyangan Jawa Baratan. Mulanipun geraknya harus dinamis seperti orang pencak silat. Makanya harus disesuaikan dengan unsur tembang yang ada. Kalau bajing loncat itu Jawa Barat, kalau jola-joli itu Jawa Timur. Gerakan ya harus menyesuaikan. Harus menyesuaikan. Iki lho mesakne iki lho. Napa to? Iki nyapa? Heh. Aku siap joget barang. Maksudnya tak genah nih, ngono lho kok iso. Kene lho kok nesunan. Spesifikasi nih. Spesifik, spesifik. Cah enom kok ora kuat suwe lho. Ayo dipai to. We wah cah enom kok ora kuat suwe iki lho. Ora kuat. Periksano. Periksano. Kok nek penyakit lho. Kok mriksane. Ayo. Oke. Monggo Mbak Supre.
Kaya medunan Mas Yuda. Nggih, kaya medunan. Wah. Dulur niki. Lele, tane lho jurus e. Cui. Lah, ya ta. Cui, cui. Asik. Tepuk tangan
Bapak Ibu saya. Hebat, hebat, hebat. Nuwun pangapunten Mbak Supreh teng mriki rumen Mas Ansar. Nuwun pangapunten anu badhe anu Mbak Supreh sekedap nggih. Intermeso. Nggih intermeso. Nuwun sewu Mbak Supreh. Warang Mbak sepeten Mbak. Ning ampun larak ampun murah-murah lho nek. Mbak sinten Mbak? Mbak Niken ya. Mbak Niken Supreh. Wong paranggana mriku kan wiraga, wirama, wirasa kedah kecepeng. Anggenipun busana sampun sae, anggenipun menapa pasuryanipun nggih piyayinipun cantik. Tapi nuwun sewu, anggenipun gerak utawi beksanipun kirang-kirang sae. Kersanipun dipun warai joget jaipong kali anak kula lanang. Ele-ele, para ana joget jaipong. Kendangane riyen ngene iki. Kendangane ngene, tuntak dantak. Maju. Mundur. Maju. Mundur. Jaipong. Beleguk. Asik. Sampean anu nggih? Dicontoni. Di pasne riyen. Kae ana conto le. Siap. Iya, Mas. Maju. Mundur. Maju. Mundur. Jaipong. Beleguk. Asik. Sing kudu pasé beleguk. Nggih, kados niki. Gerakanipun dadi nek pas beleguk los nang mangarep beleguk. Cocok. Anto beleguke apane iki? Mangga Mbak Niken mandak ora bendi. Ora bendino kok iso. Mangga. Nyoba ora apa. Nggih, gerakanipun kados anak kula lanang niki wae nggih. Rada mendek Mbak, rada mendek. Payuh masuk tenan. Tangannya malah kerik Mbak tangannya. Nah, Benda sini. Okay. Lambine ngisor dicopot lambine ngisor. Ah. Kaya manut ya lho kowe. Albe. Mangga. Siap ya. Ngene ya, Mas. Yuk, kendang jaipong tarik. Maju. Mundur. Maju. Mundur. Jaipong. Bleguk. Alah Niken nyaopo. Tapi iki yo nyaopo to, Pak. Niken iki jan marai lemes e, Pak. Ya ampun tenan Ken. Kurang agresif kok. Kaya ngono to, Ken. Kurang agresif apa ora? Sik sampean jajal genti sing iki lho ketoke wong api bokong-bokongane iki lho. Aku pinter sing ora. Iki lho jan kita. Sinten Mas Yusuf menika? Mas asmane Mbak Yoga. Mbak Yoga. Mbak Yoga. Jabang bayi Mbak Yoga kaya ngono to, Mbak. Durung joget to. Joget. Kira wis joget. Ayo entak sanak. Warana sik. Diwasne. Ya, Mas. Tangane malah kerik. Entak. Oke. Maju. Mundur. Maju. Mundur. Jaipong. Bleguk. Alah. Alah juga nyapet to gagal. Urung ah. Wong lagi aku kok ya wis lemes. Tak nyelo dilit. Nggih. Mboten napa-napa Pak, ngoten iku diselani ngerokok nggih angsal. Ha iya. Aku kaya ngono. Mobil carry atau pick up kon nyinggirke. Terus mobil sing plate B9133 TAV ken nyinggirke ya monggo niki menghalangi jalan akses mobil ingkang merekipun pick up pick up maka Mbak Yoga Mbak Yoga ya, bayu coba monggo nyinggirke mobil kimplah saged pun sae bah mandak sak loro kok siap modelnya sing gendari malah di video jare engko. Lho, kuwi Mbak Yumu dhewe lho. Mbak Yune di video jarene nggo inget-ingetan arep turu. Kok iso ngono iki lho. Ora ngajar sing gemong kuwi. Ora ngajar kuwi. Ayo Mas Jaipong. Tarik. Eh, maju. Mundur. Jabang bayi maju. Mundur. Jaipong. Alah. Ayo gas mangko. Jan yoga nggembol apa kok iso kresek. Tangrone. Iki lapik iki ketoke jengengesan sampean kancane joget kok malah. Masyaallah. Rumangsamu iki parit dudu janganan. Dites kabeh sindene angkatan laut iki. Nek iki rada ngobeng iki. Sinten Mas Yusuf niki? Mas Yusuf Via, asmane Mbak Via. Mbak Via sing apik aja nganti kalah karo Mbak Yoga. Heeh. Ayo, Mbak. Wong kok iso. Saget nggih? Saget.
Oke, tangane malah. Las iki. Tangane malah kerek. Sing hot le. Iya. Kerek-kerek. Las liane dicontoni kok aku. Contoh. Walah jalo contoh. Sing hot le. Oke, oke. Macu macu macu, mundur mundur mundur. Macu macu macu, mundur mundur mundur. Jaipong jaipong jaipong, leguk leguk lah. Beda pokoknya. Khusus gua pakmu. Ya mbak, rata mendek. Mendek. Tangan ini ngarep. Mendek tangan ngarep. Melet melet. Melet. Ya wis. Ya wis manut. Ya mas. Halo mas. Maju maju maju, mundur mundur mundur. Maju maju maju, mundur mundur mundur. Jaipong jaipong jaipong. Asik. Pas lho iki pas. Sing jaipong bojone iki kok. Oh alah. Oh sing jaipong niku nek gak salah saking grup anu Arjen Tunggal Berkah Audio niku ta. Eh tulisane kendang. Hebat sae Mas Asar. Oke. Wah wah wah. Ibu-ibu sampean Mas Yudha nggih nggih iki menangkani dawuh-dawuh wau nggih nggih wonten gubuk asmara gubuk asmara Cak Purworejo perantauan di 12 ke Podang Kuning Mas Yusuf nggih oke iki saene tak ana neruskan dilit 10 menit kok len neruskan lakonmu oh ngaten nggih kayak mengke goro-goro dilanjut mele nggih nggih neruskan lakon riyen nggih oke oke kula nderek Mas Yusuf oke nderek nderek ya men ora kepedhot lakone nggo nyambung-nyambung oke oke ya karo go malik patet iki men ora sukro mangkara tumpak mentot tete kan apa sumawar cita anggara rakata buta maisarasvati mintuna ekadwi tricatur panca sacatasta asrana wadasa Sasotoro wis manjur kaporyan panggo jiwa kang nemani semenggap sinaten